wigatining karsa kemareng mata sitak sina Prabu kang miyos pinangkel bitolan saban-saban akangke Prabowo kakas ketorias kang samya sumewa tanana kang nyabawa iya nuwun Kanjeng Kakang Prabu Drawadacinta punden kula mawang tuwang tupun gondoma nyuwun gumi samudra pangaksami kapara kula tingal kados nembe ketaman dendu ambek bilih dipun parengaken Kang Rai Gondoma cumadung dawuh Kanjeng Sinuwun awit menawi paduka napa mboten ingkang paring dawuh saged mahanani golek horongeh manah pirsani ngadhep menika duh Para Prabu hanjrah ingkang puspita waruh kasliring samira momre ya jagat Dilpakara sapandurat datang Grahita menawa jeneng ingsun lagi tedak sini apa Yai Gondomama pun kakang mundhut pangapura dene nganti sawetara wektu si adine ra ingsun kanthi imbal pangandikan
Inggih Kakang Prabu dawuh sami-sami. Prawi Paduka cumadung dawuh menggah menapa ing dados pikados ing pasiwakan Koko Prabu. Yai Gondomomo. Bengrapa kang dadatur ing kadang para siadi. Yen karo kelenggan iki pun Kakang lagi ketamanduh kita Yai. Lajeng menapa ingkang dadosaken dukene bakal Paduka Koko Prabu. Mungkin Yai kang ndadekake sungkawan ingsun nek kejaba putra kuningi Waradurpadi Yai. Duh Kakang Prabu, liripun kados pundi dene keponakan kula Dewi Kresna iki ndadosaken sungkawan kali Paduka Koko Prabu. Yai, anakmu wadon Waradurpadi wis ngancik dewasa. Wis wancine leladi marang kakung. Sabab yen ora enggak Rama kasrak susul adine kuwi Sri Kandhe kang wis ngancik dewasa. Nanging gene nganti teka hari kalenggan iki anakmu Drupadi durung katon kang dadi calon jatuh kramane Yai. Oh, adikku adikku. Apa bakal anakmu Drupadi kelakon dadi kenya kadaluwarsa Yai? Duh Kakang Prabu jimat sembahan kula mawang tumanturi Paduka nyun ing rasa Paduka Koko Prabu sampun ngantos kesanget langgen Paduka grantes namung labet miratosaken dhumateng yoga kula pun Waradurpadi Kakang Prabu. Paduka kepareng ngomong kalih sedeng satu tawi kewan kemawon wonten jodhonipun. Moka menawi titah manungsa pun kathah judul. Unjuk uning Kakang Prabu. Kepara samangke sampun kathah para rendra para satriya ingkang sami ngayonaken yoga kula Waradurpadi ngantos dipun rencangi masanggrah wonten aladan kali Pancala Koko Prabu. Yai Gondomomo, pun Kakang mireng ngatur mengkono mau rasaku ya bungane ya susah kok Di. Dungaing atiku dene atmajaku Waradurpadi akeh kang padha ngayunake. Dene susah ing atiku para panglamar semenake mau tangih lampun kelakon mengko Waradurpadi jalaran siadi kang ngundangake sayembara perang. Sapa ingkang bisa ngasorake Gondomomo lagi bisa mboyong anakmu Dewi Kresna. Mula raneh Yai wis kelakon karo sithik para panglamar kang padha bali kewirangan. Jalaran asring bani tandingan lan kadang para Gondomomo. Ora jeneng pun Kakang gunggung marang kadang para Yai Gondomomo. Banjur sapa menungsa ingkang kadidalane ngumpuli marang siadi. Aja kalamak menungsa. Madyan to dewa kang gegaman diledhek pisan to ora bakal bisa ngasreke marang kasektenmu Yai. Mula yen siadi puguh merek gendera sayembara perang. Oh Yai, apa bakal kelakon anakmu Drupadi jenenge krana marang priya to Yai? Kakang pareng kula munjuk atur separeng dipados. Menawi sampun dumugi wahyaning mangsa kala mesti wong manungsa ingkang saged ngasoraken kula Koko Prabu. Yai wonten dawuh mengko dhisik pun Kakang bakal mundhut pirsa marang kadang para Gondomomo. Siadi darbe karep apa dene sira dadak ngedekake sayembara perang mau Yai? Apa sira mung kepengin pamer kadigayan? Duh Koko Prabu, ari Paduka tebih saking ras pamrih utawi umuk. Mila kula ngawontenaken sayembara perang. Astunipun wonten tigang perkawis ingkang kula suwun dhumateng Pangeran Kakang Prabu. Kuwi apa wae? Ingkang sepisan kula kepengin nuningani priya ingkang temen-temen tresna dados dhumateng anak kula Drupadi. Priya ingkang tresna lahir pados kaliyan Drupadi kala wau
pantun anggenipun badhe ageng tanggal jawabipun anggenipun ngayomi dumateng Yoga kula Durmadi ingkang kaping kalih kula kepengin anak kula Durmadi minangka priya ingkang saged ngarumaken asmaning keluarga ageng Pancala dening ngangka 3 mugi anak kula Durmadi minangka kakung ingkang kiyat dados pangayomanipun tiyang sak negari Kakang Prabu. Gondomono wonten dawuh. Gegayuhanmu kuwi mau tinamulung marang para wong tuwa kang dadi anak wadon. Dene sing ora lumrah yaiku yen to nganti ana kedadian kaya dongenge jaman Raden Jambu Mangli. Kadang talungna Prabu Sumanunegara ngalengka yai. Sejarah kang wis surwaca akeh para raja Sumanunegara ingkang padha nglamar Dewi Sukesi atmajaning Prabu Sumali. Nalika semana Raden Jambu Mangli nganang sayembara perang. Sapa ingkang bisa ngasorake Raden Jambu Mangli ing kono lagi kelakon karo Dewi Sukesi. Kocape para raja nglamar padha kalah tanding karo Jambu Mangli. Kepara baline para raja mau digawe cacat sanding badan dening Jambu Mangli. Rumangsa bungah atining si Jambu Mangli jalaran ora ana kang bisa karo Dewi Sukesi. Mulane Jambu Mangli bungah atine jebul. Dheweke duwe pamrih Sukesi bakal dinuntut karo dhewe yai. Namung kabinganipun Jambu Mangli boten tutuk Prabu. Jalaran wonten satriya pinandhita Praksi Wisrawa ingkang saged ngasoraken kepara saged majahi Jambu Mangli. Duh Bapak Prabu, rahayunipun Gondomono sanes Jambu Mangli. Kula lahir pados mulus tulus namung badhe marajakaken aswaduka sakeluwarga. So sampun ngantos klintu wujudipun anak kula pun Wara Durmadi Kakang Prabu.